dalam rangka peringatan Isra lan Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang badhe dipun wetar sabdaaken dening panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Haji Hasanuddin ingkang dipun tutup kalian doa. Ananging saderengipun pangosan kawiwitan kawula minangka pranata acara mbok pilih wonten kirang sarta kalepatanipun kawula nyuwun agunging samudra pangasami. Ing wusana kawula aturaken wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Haji Hasanuddin kawula sumanggaaken. Mari marilah, mari marilah, mari marilah, mari marilah.
Rasulullah, Allah salamu alaihi. Ya Rabbi Hasan, Hasan ya Rabbi. Atbaka yaji, yaji atalami. Ya Rabbi Hasan, Hasan ya Rabbi. Hadirin hadirat rahimakumullah. Setiap insan standar normal punya keinginan martabat yang tinggi. Namun kadang lupa syaratnya. Apa syaratnya? Yaitu ilmu. Allah berfirman dalam Al-Qur'an surat Al-Mujadalah ayat 10 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yang artinya, Allah pada yang katma di wongkang beriman lan wongkang berilmu. Milo mongko kita sarang pada ilmu kalian porong ulama supaya seluhur derajat ipun. Kados wonten tembang pujungipun,
ilmu iku kelakone kanti laku petang kesengipun wonten singiripun atas perhatiannya, mohon maaf atas segala kesalahannya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa wis kebagian salam kabeh kana yuk? Ora imbang karo sing rawuh sebenarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis main tapi kurang lho. Nek njenengan diuluki salam sing uluk salam sekilan, njenengan jawab gerong kilan utawa punjul sekan sekilan ya kuwe yo. Wis lebih apik jenengan. Dikondangi 50 balekna. 100. Wong dene ngerti ya. Dadi nek kula nyuwun salam tekan kono jenengan sing keri tambahi wa mahfiratuh. Ya,
Luk salam mending setengah yang jenengan setengah lebih lah. Banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan munjune ya tuh. Nah, dan kulo ini luk salam komplit. Ya mau tentang kulo dok namun di mawon iki nggo. Tambah pengertosan kulo jenengan mau ngatur modal murah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa maghfiratuh. Kita ngerti nafal gitu ya. Ya jajal di jajal. Redenti ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sehingga ini orang kompak genahan orang biasa. Nah, mulanya ngenjang para pengajian yang dibiasa akan jawab salam ke sing lebih dawa, lebih dawa lebih kapik yuk. Dan ini mungkin ngerti. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah amma ba'ad. Sagunging poro yai poro alim ulama ingkang sedaya mboten kawula sepat setunggalan setengahipun untuk ngantos kula mboten pas asmanipun ingkang sedaya kawula hikmah lan kawula dereaken. Minangkung ngarsanipun Bapak Kiai Muhsini selaku imam musala. Wasilatun Najah Desa Purwasari namanya. Hingga kawula hikmahe lan kawula tuhun atas tibanipun Bapak Kepala Desa menepati ingkang mewakili Bapak Kepala Dusun ingkang kawula hormati pirawuh sesepuh bini sepuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tening ndamin ora kompaknya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Amin. Modelen sigeritan bae kok. Puji syukur ngarsanipun Allah sareng Bapak Ibu piqalina alhamdulillahirrabbilalamin. Kesempatan dalu menika kula panjenengan sedaya tansah dipun paringi sehat panjang umur ibang bumi sami sehat nggih. Kula dongaaken Bu sehat panjenengan mugi-mugi sehat ingkang selalu bakta barokah lan manfaat. Amin. Salatuhu wassalamuhu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan kalebet dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang saged anut nurut derek datang lampahipun insyaallah Bapak Ibu samangke panjenengan kalebet umat ingkang pantes denjangipun nampi syafaatul mutlaq. Allahumma amin. Pirawuh ingkang kita hormati kersanipun jamaah mriki lumantar panjenengan Bapak Daimun nika akhirna lagi rong niku. Dalam katimbalan sakonco sepindah aturakan silaturahmi kula. Mugi-mugi dados caketipun sederekan selamat sareng-sareng dunia akhirat. Kami tinggalin daerah hormat wonten ing musala. Silatur najah niki pun gelar pengawasan sing temane peringatan Isra Mi'raj pun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya pun dalam keparingan wekdal kapurih matur wonten ngarsa panjenengan. Namung saestu Bapak Ibu, kula matur mangke wonten ngarsa panjenengan, boten mulang, boten didik, boten buroni,
namun ngaturaken pemanggi kepripun carane men kulon jenengan dadi golongane wong sing selamat dunia selamat akhirat. Ngaten nggih Pak Bung nggih. Aing dalem atur mangke dawuh leres ingkang kagungan leres Allah piyambak pangajak mugi-mugi wonten mangfaatipun. Aing dalem atur mangke dawuh lepat khilaf niki semata-mata saking kebodohan dalem piyambak. Lepat khilafipun estu dohi batin kula nyun gunging pangapunten nggih Pak Bu nggih. Dirawuh ingkang kita hormati wonten dalem niki sareng sami kempal wonten menika majelis. Ketanganipun oleh ngaji ya gratis. Ana sing rasa gerah, ana sing atis. Mugi-mugi yang sami rawuh wonten dalem niki mangke tambah paling boten tambah imane nggih Bu nggih. Kula panjenengan. Saestu moga dipun nyati sing sae niat ngaji Bu aja niat anu kepepek. Soalnya ana wong mangkat ngaji pak anu kepepek kan jane arep ora mangkat tapi wong napa ilem nyamper yo. Dadi ane arep ora mangkat ora kepenak. Jane ya anu bubar miki-miki ning barang disamper nang painen. Ayo jam pada mangkat ta wis dimulai acara. Jadi nyongkosnya banget dunung, tapi mau ngena kono nyamper ya, jadi nyurah kepenak orang makan. Jadi makan dengan orang kepenak. Pun kadung tenang kene sing ikhlas gitu ke. Moga dipun niati sing saya sarang men kompak niati kalau tuntun di Pak Bu ke. Sing pun apal alhamdulillah sing dereng ya men ngerti lan apal. Kompak ane ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Moga. Bismillahirrahmanirrahim. Nawetu. An atlubal ngilma lingi badati robbina niating sun golet ngelmu kanggo sarono ngibadah maring pangeran ingsun menabal kabeh Bu nawetu an atlubal ngilma lingi badati robbina pun apal temenan yu nawetu an atlu bal ngilma lingi badati robbina pisan maning ora apal berdoa nawetu an atlu bal ngilma lingi badati robbina monggo tibalane timpat pating selarah. Napa angel bu? Kule angel anuru ngapal. Yang bisa apa orang apa orang angel? Mula ni kule jangan pada dituntut kepada ngaji mama. Argane napa? Menapa apa tejeng? Lainnya hukum mengaji sih nopo ya bu? Wajib nopo gih? Jadi orang wajib cara kule tu. Baik wajib ya bu. Tapi yang cara kule lah. Mboten tolabul ilmi wajib pun malah tolabul ilmi fari banget perdune di buyuteng wajib. Nah kula nyat tetut kon padha ngaji insyaallah mulane kene monggo sing sregep ngaji ibu nggih dipun tambah ilmune tambah dhuwur derajate niki kula nyenengan sanate wong ngaji insyaallah sebab ngaji sing maune bodho nanti Allahumma sing ora amin arep ajek ora ngertine. Sregep ngaji sing maune ladak insyaallah bar ngaji dadi bekti. Ngriki-ngriki wonten ibu-ibu sing nek ladak, Pak. Dene enggak ada. Jan wonge ya mangkat ya yo. Lah kok sing ngeten ndeng kluk kuwi. Sregep ngaji insyaallah sing maune bodho dadi pinter Allahumma. Sregep ngaji sing salah dadi Allahumma ning ora cukup amin tok. Mulane kulo dengan kon padha ditutut kon padha ngaji. Masalah men dadi ngerti. Sebab ngaji anu bodho dadi ngerti. Ki lagune kenyil-kenyil. Sregep ngaji sing maune ladang dadi bekti. Amin. Amin.
Simurami ngarep ajum ladake. Sregep ngaji si maune bodho dadi pinter. Sregep ngaji si maune salah dadi bener. Ayo bareng salat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina dilagu kok. Maca selawat ora dilagu ya ora kepenak ngono, maca selawat lagune nglebejet. Di musik ngapa maca selawat lagune padane kaya niki. Allahumma. Salingan. Ya ora gayeng lah. Ning bareng dilagu ketane kepenak ya enggak. Nah, mulane jenengan ora masalah. Nah, dilagu bagus, di musik sae mboten iki bagus. Karena dilaku ya kena nih kurang ngewas ini masalah pun dirawuh ikan kita hormati yuk pada rancapan masjid ngimah pun yuk mau rancapan dengan doa suwe iki yuk lah paling rong menit rampung dibaca dong. Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Paham napa dereng ing sine Bu? Niku Quran. Tapi mun rampung jane rajaban niku diwaca niku ning. Nah sing kepenak nang berjanji, yuk bareng-bareng maca selawat nang berjanji gina iki. Mungkin jenengan paham maksudnya berjanji. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ini Allah wis ngolit ya. Jenengku aduh kok. Kan cinyawang ini malah nangkanya di kami semua oleh pendenteng ya yu lah, karena nangkong lanang pendenteng ngibang iya kalau ini rasa, ini pernah malah orang gaya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah pendenteng dirasa, ini pendenteng ngibang iya. Mantep punya. Summa usriya birugihi wa jasadihi yaqtotam minal masjidil aram minal masjidil aqsa wa rihabil qudasiyah Allah wa rijabila samawati fara'a adama fil ula wa qajalanuhul waqar wa malah bisaniyati Isa ibn Maryam al-Batul al-Barat al-Taqiyah Allah wa ibn Khalad Yahya al-Ladhi uti al-Hukma fi al-Sibah Allah wa ruha bisaniyati Isa ibn Maryam al-Batul al-Barat al-Taqiyah Allah wa ibn Khalad Yahya al-Ladhi uti al-Hukma fi al-Sibah Allah Salisati Yusuf fi suratil jamaliyah Allah wa bi rabbi adidi salati rafa Allah makana wa ala Allah wa bil khamisati Harun al muhabbab bil ummatil israiliyah Allah wa bi sadisati Musa alladhi kallamahu Allah ta'ala wa najah Allah wa
وفي السابعة إبراهيم الذي جاء ربه بالسلامة القلب والطرية وحفظه من نار المرود وغفاه ثم رفع إلى سدرة المنتهى إلى أن سمع صرف الأقلام بالأمور المقدية إلى مقام المكافأة الذي قرب الله به وأدناه وأما طاله وجوب الأنوار الجلالية وأراه بعين رأس من أثرة الربوبية ما أرى وبسط له بسوط الإدلال في المجال الذاتية وفرد علي وعلى أمتي أمسنا صلاة ثم انسال شعب الفضل فردت إلى خمس عمالية ولها أجر أمسين كما ساو في الأجال وقضى ثم عاد في ليلته فصدقه الصديق بمصر وكل ذي عقل وروية وقلب الشكر زورة من أدله الشيطان وأغواه Nah, napa dereng Bu? Maksudnya genari kau rumpati apa? Kulit bemong-mongan. Niku rajaban pun rampung. Paham napa dereng ingsin ayo? Dereng mali, Pak. Quran diwaca jadi dereng, berjanji diwaca dereng mali. Ya kayak kan nganggo bahasa napa? Bahasa neklunjingan kayak kaya kan nganggo bahasa neklunjingan. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ana tapi dawuhing pangeran sowan marang ayuna limang waktu